Prakanca ngarunanga
dupak-dupak. Sik. Nyanyi medun lho. Moh. Lagune aku cendik medun. Aku wong cendik kok kon medun. Alah iki napa? Masyaallah wis teko. Tose gandul. Sik ngawur Pak Goki. Jengkole mau kita jengkol. Sik kena ndoke. Jebule sing ana ndoke ta. Ya, Mas Rudi. Piye lagune? Binarunging kitung tresna mongko prasadanding jiwa nadyan pinalangan samudrani datan minggu tanpa kewu keming tresna bingga saking rupedo Kok kaya dalang to kowe? yo macak Sik mbokku pisan-pisan juga. apa aku kok joget Kok biyen sawer sik mau ning ndi mau nih. nanti Mau nih, joget aku tak jaluke wis. yo kok Ayo Dik. ora Meduna. saya kok joget medun Meduna. ayo cepet dang cepet Ayo cepetan. kalau Aku aku wis kerep kok aku tak bagian nyanyi ayo medun, ayo medun. Kayak iki tukang suling ya. heeh Ora. kalau ya mak yo Heeh. heeh oh iya Suruh ndek iki pokoke ndayakan ngono. mantan NDK iki yo ngene-ngene iki mantan pemain Wis daerah. serasa cangkeman Iki macak ndek kakak kok joget. Kepiye to? Asumawon cahya lintang asri rinang goteng ngawang-ngawang anak sendiri rasa paling ati among sira cita kang tak tresnani sinurung ing pamuji upayane kalih kami lapun tresna akeh rupeta panyuwunku uga ing prasapa senadyan nyebrang samudra akli setiaku ora bakal konlincati senadyan munggah pucu ing harga tresnaku ora bakal tresna saking rupindo kang lumaku seno awit gedhe rasa tresno sinau hidup asmara kawa sejo sumaga ucap minyawa sumawon cahya lintang asri
boy. Munyuk aku ya saya he. Ya kala-kala ta. Ora apa-apa lah. Iki demi Mas Rudi Jaipong. Siapa? Sesuk bantu gratis mie ayam. Ya bakso. Nah, karo degan. Yo. Masuk. Lagune apa Pak? Lagunya apa? Selamat datang. Ngawur. Aduh. Apa? Apa? Wajib ngain lanang wadon iya Se. wajib ngain lanang wadon lurung ilmu wajib ngain lanang wadon lurung ilmu ojo liran yen durung rasa bodohmu ojo liran yen durung rusak bodohmu Wajib main lanang wadon lurung ilmu. Wajib main lanang wadon lurung ilmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Kopiku asale akawe wenang. Robiku asale akawe wenang. Dinamo sunat dulungi bareng sembahyang dinamo sunat dulungi bareng sembahyang dulungi bareng sembahyang Aku mah. yang ada pertemuan Waalaikumsalam itulah doa agama Islam ucapannya assalamualaikum apa pertemuan balasan waalaikumsalam itulah tandanya agama Islam. Siapa itu? Ayo jelas-jelas yo penyanyi kuno kok. Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia, selamat datang semua. Yang hati kami semua, kedatangan ibu dan bapak, bergembira kami semua pada yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati untuk kita sempurna. Bila ada kesalahan kami, Ayo rapopo. ya jaga diri kak. Engko disawer sing duwe aku sudah omongi, engko disawer bino. Ayo. Lakune apa Mas Rut? Gitar sumilir ki. Jare mandang arek nyanyi. Ayo gitar sumilir, Mak. Apa to mah? Kok le hawa men lek. Sesulo padang rembulan Robotan kamu
sopo sing sopo. Anyanku Saya pamirsa sampun sami gelo kula sakonco badhe atur pambagyo sugeng dalu sugeng mesani kesenian monol wonten ing dalu niki rame critane anggone peperangan ra ono sing menang ora ono sing kalah kabeh prajurit padha sami bubar padha pepengkelan kata jarak depan sorone menang lagi gunakan negara amato akhirat Arya penangsa rana sing kalah rana sing menang prajurit kabeh padha nunggang jaran saya pamriksa sampun sami gelo kula sakanca bedhing embo-embo saya pamriksa sampun sami bubar kesenian monologan tajaran kepang sopra tampol bungkuk kadang ialah katipong imbang konang loro tor slendro sempet telo jarak ditanjongkan karake giger macan mangap megap ucap danon kalia inggal sedaya kagungan reok banyoto kaki kumbiro mangukodani gunung lawu kebakan pariwisata dina minggu muda-mudi asa senja balik kambang ombang-ombang tekani grojogan sewu sejelia kang padha lumaku kawil serta mesembuyu samping tau ang pakuintang mas saja diperoi mas saja dipoyoi
ngombang-ngombang tumbakan troco kana sewu cecelia lakang padha lumaku cawe gawe karo mesem guyu kenteng tawang ngaku indah nasi sekipun pada Jawa tumununge ono sakara kang nyoto gede